wasesane better. Anggen ison jumeneng ratu ning waca bae. Tak kira wis ora ono angen sawiji apa. Tansah kalis insan dikala. Dene panjenengan paman ucap ugi paman legenda. Nggih kula Ratu. Dinten menika dinten ingkang becik. Supayane ngumpulake sedaya para sempurna. Nggih. Kula saking menika paman. Nggih kula. Wonten ing Majapahit tutur tinar buka. Sopan kula nggih harap sedaya samira sowan kula nggih senajan kula Semoga
Panamo kados ngaten Gusti Ratu Ayu. Anggen kula matur kanthi panaprata mugi kok menawi anggen kula matur wonten kalepatanipun kula nyuwun agung isih samudra kang sami Gusti Ratu. Wis tak tampa. Ning pojokan wis tumuju tanpa mono paman. Menika dawuh sesami-sami Gusti Ayu. Ruwas bunga manah kula dene panjenengan sampun ngaturaken pangabekti dadosaken bunga manah kula paman. Wonten ing dinten menika kula namung kepengin pangetosan kados pundi dhateng kewajibanipun panjenengan dalem. Wajib pakaten. Manawi wajib kula. Anggen kula mimpin sedaya para naeka praja ingkang mapan wonten ing kraton Majapahit lan putra kula kalih menika Gusti Ayu. Sedaya menika boten wonten ingkang macahi dawuh panjenengan dalem. Sedaya nderek nangge wonten ing pasibanaku Gusti Ayu kawula. Napa aturipun panjenengan menika saged kula ugemi paman? Yen to kula menika badhe kumbuhi dumateng panjenengan dalem. Keparing panjenengan menika paring pidana dumateng kula kemawon Gusti Ayu. Kula picantos kalipun panjenengan dalem. Panjenengan mestinipun boten ngantos dados keciwanipun wonten ing Raja Majapahit. Mila saking menika Uliji. panjenengan sekecakaken anggenipun lenggah Manis paman. dawuh panjenengan dalem Gusti Ayu. Dene panjenengan pamangucan Iji dawuh katimulan kula. ngantos pundi anggenipun panjenengan ingkang wajib. Anggen kula nindakaken sesaguman mimpin para sadhuwuring prajurit wonten ing Praja Majapahit. Sedaya tansah trampil ugi tengginas anggen nglampahi bab olah kudaning peperangan menuju daratan. Mula saka kuwi aturmu kabeh kuwi sing tak karepke. Dene menawi ana tamu pamancak dadi gonjak waling Raja Majapahit. Ora nganti lengser dene kuwi kabeh saka tangan panjenengan dalem. Pamangucan Panjenengan boten sah kuwatos para prajurit praja wonten ing Majapahit sedaya tansah bentung-bentung ugi mbok bilih sak wanci-wanci wonten pawongan badhe ngresak tatanan prajurit sampun siap siaga menuju daratan. ya kuwi sing tak karepke marang panjenengan dalem. Mula saka kuwi panjenengan sekecakaken anggenipun lenggah paman. Sawaken dawuh. Kanggo sira penamping tapi anggene nindakake kewajiban. Ijin semoten mugi kula dening Juwita Ratu. Anggen kula mimpin sadhuwuring para kaneman wonten ing Pragon Majapahit. Datangipun sadhuwuring para kaneman boten kuciwani asma panjenengan dalem. Kudune para nom-noman kuwi diuri-uri nganti kaya mangkono. Aja sampe dadi kuciwane. Uga mestine lak dadi tulodo. Mula saka kuwi kepenak nanggen mulungga penamping. Ijin pangestaken dawuh. Oke kanggo sira sing nindakake kewajiban. Nggih, Dening Juwita Ratu. Aku kula matur dhumateng panjenengan. Suwan kula tansah kinajar basuki. Boten katelepen kula ngaturaken bekti kula kunjuk dhumateng panjenengan Dening Juwita Ratu.
wis tak tampa niku jam pangestuku uga tanpa nono penampi. Sangat-sangat anggun kula nampi Gusti Prabu. Yen kaya mangkono kepenak nang nggenmu lungguh. Nggih, nggih sampe dawuh. Cara Ayo Di, prajurit. oh Di, apa Di? Kepiye? Lah ya wis padha becik ae ngene nindakake kewajiban to. Nggih, sampun. Kuwi tenan. Nggih. Ora bakal dadi kuciwaku. Yen kaya mangkono kepenak nang nggonmu lungguh. Kanggo sira seto dalaku kitir. Kula sawuh Di Prabu. Kepiye nggonmu nindakake kewajiban? Apa ya wis rampung kabeh? Ojo sampe dadi kuciwaniku lho. Toh. Di Prabu. Ini pun kula ngayahi jejiban wong penting praja Majapahit. Panjenengan ampun kuatos. Kaget. Yen to kondo kuwi ya mbok ya sing alon. Semangat kersanipun boten ngantuk. Oh, jebule kuwi semangat. Wujude semangat. Nggih. Sak banjure Kula jagi wonten ing tepis wiring Majapahit. Sedaya boten wonten ingkang nguciwani, malah kula dados semangat kok. Pade. Nggih, Lah sira kudu digawe. Dijogo, semangat kok. Nah, lho. Olah kridaning peperangan. Tangkis kumangising kegaman lepasing No, sing apik. ngembat watang wonten sainggilipun prangga Juta Ratu sedaya sami perhimas terampil. kuwi ngono tenan. Nggih, mbok bilih kula kumbi jangga dipun Rama ingkang dados pangeran. Lah kok namane iku? Apa jonggone romo kuwi lho? Boten jangganipun kula kok. Ayo Sampeyan ngono. salah krungon. Apa yang ngono? Nggih. Nah, putra kula iki lho. Nggih, putrane Rama Lugeng. Menika saking pinangguripun panjenengan bareng. Anjing. Kalih menika adi kula Tin. Kowe kudune natur. Kowe mau semprotan kula wangi apa urung? Ambumu jan bacin kan. Enak ambumu tak semprot. Nah kowe, kene. Ayo matur. Kepiye nggonmu nindakake kewajiban? Anggen kula nindakaken kewajiban sedaya sampun ses. Lah kok ses? Ses niku kadose oke, sampun beres lho Kang Mas. Oh, tegese oke. Nggih. Kabeh iki mau wis beres. Nggih, ora nemen sampun kula gadani onggen sedatu. Lho. Masuk. Lah kok malah dibelajar ya ben iki kepiye to? Lah kuwi mau wis diweni contoh karo penampi yen to para nom-noman kuwi mau nindakake kewajiban karo Tapi ngoten lho. Kersane ses iki kula lho. Ngoten panjenengan kula. Nggih. kepiye sih to? Kang sing ngono iki. Kau oleh. Ya be ya. Nggih, dawuh. Kepiye? Wis mari nggonmu ke kandang. Nggih, Apa sampun. cukup nggonmu nindakake kewajiban? Anggen kula nindakaken kewajiban.